Kula niku nate sowani lare 4-4 niki sampai viral sing ngelek niku wonten 100.000. Nggih saestu. Sowan lare sekawan yai. Sowan lare sekawan niku matur ngeten. Gus, kula badhe mondok teng Kodran Lirboyo, kelas 6 niku. Paling gedhe kelas 6. Niki bocah enten niku wau teng mriki. Masyaallah. Dadi mboten enten sing ngeterne blas. Kula niku lho langsung ya Allah, iki cerita aku denangi sampean gara-gara roh niki wau. Tak critani. Pentinge mulakno nyekolah ning lho kula mulih kok MI Mbun Agung kare kala mayani langsung jagoan alih buju kula iki. Sampai kelon gak sida. Nyeritane nasibe novel iki lho. Sok di sekolah ning ndi lho gak bahaya tapi yo buju. Lha nggih, sampai nyeritane niku. Padahal nih anak kula niki malah nasabe luwih apik anak kula wong iki butuhne Lirboyo barang, butuhne mantenan barang, nek kula iki gaduh-gaduh. Nah, anak kula nak sanate wis apik tenan. Kula sampe kepikiran gara-gara karo Gusti Allah dikeki isaroh sedina diundang telu sekolahan berbasis madrasah kabeh. Mikir kula mek jagongan. Lah kula niki nate disowani laris kawan dan riyoyo manten kupatan niki lho. Cah papat belas gak enek sing tuwek. Blas gak enek sing tuwek pedan ontel griyane Tawang Rejo mriki lho. Pasar Gambar ngaler. Pedan niku sak jam teng riyo kula. Sitok matur nyuwun sewu Gus sepindah silaturahim. Kaping kalih nyuwun tambahipun pangestu. Kula badhe ngapalaken Quran wonten Kodran Lirboyo. Sing sitoke baru matur, masyaallah Gus alhamdulillah kula panggih jenengan marem. Niki pertama kula jagung ngalih panjenengan. Ingah-ingih dan ingah-ingih. Cek penak-penak ngaji ning arepe wong puluhan ewu niki lho. Nggih, lha niku cak cilik-cilik meneh-meneh kaya ngoten. Masyaallah akhire kula mlebu kamar niki lho, wis modal ngadil dompet golek dhuwit. Karep nyangoni nangis. Ya nangis roh cah cilik niku karo kentekan dhuwit barang. Nangis gugur kula, ya Allah kok enek kaya ngeten niki masyaallah. Kula telusuri ternyata nggih ngoten niku. Lare niki wau ya cedhek madrasah. Kula dik kapan iku panggih tiyang sepae masyaallah ternyata ya sekolah teng model-model MI ngeten niki. Keranten punapa? Lare niku nek sekolah teng madrasah, dia tidak akan pernah meninggalkan pelajaran yang namanya adab. Dan al-adabu fauqal ilmi. Adab niku sak ndure ngilmu. Mulane niku wau foto niku ya Allah mari foto ya saling ya munduk. Pokoke legakno. Pokoke ora ngecewakno kok duwe anak turun niki di sekolah ning madrasah, ning MI, ning RA, ning wis model-model kaya Darul Hikmah niki mboten rugi. Insyaallah niki bungah niki tiyang sepake. Semoga-moga dadi wong mulya donya akhirat sedaya. Lah, kados lare niku jek cilik kok duwe inisiatif. Sampai pengen apal Quran, ramandang dulu wong tuane iki mang mbuh iso maca apa apal pisan niki mboten mboten mikir ngoten niku, kok iso pikirane adoh kok semono, kok arep mangkat mondok kelas cah SD duwe inisiatif njaluk pangestu ning kiai, njaluk pangestu ning Gus. Niki keranten sakit saene pendidikan nalikane tasih alit niki wau. Mulane as-sababu hum imadul hadir. Generasi pemuda niki pondasi. Kapolsek niki tambah susah nek bocah nom-nome mletre, leres napa mboten? Nggih, wono dadi niki memet tok kabeh cah nom-nom niki wis hura guru-guru nyumet mercon ngarep kapolsek kono heh. Budrek tenan. Tapi nek bocah kuwi diwarai adab, diwarai akhlak, le kuwi ora pantes. Le niku mboten sae, pinter tok gak cukup le. Le iki lho adabe ngene iki, sungkem karo guru ngene, sungkem karo tiyang sepuh ngoten niku lah. Bahkan kecilik mawon nyun sewu niki ora nyemoni sing tuwek. Kecilik mawon lare-lare nek sekolah ning madrasah sing model ngeten niki diwarai nutup aurat brukut. Ora ngerti ya kadang mboke ning omah malah gramasonan. Wonge teko